mojo opo karepe atimu renyo atiki mojo tulisanmu rakroso neteselo neng pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepriye meneh marga kahananku cayu entenono tekaku itu sapa wong sing ora kangen atuh ojo pengin turu angel mereng ramai itu sapa wong sing ora trenyu kepedo sawetara pengen waro percaya aku kuatno hatimu cahayu tenono dekaku umpama tanganku dadi sewiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepriye meneh merga kananku cayu enteng ana tekaku wis yo cahayu tenono tekaku wae ora maido padha kangen